Siji, loro, telu, papat, lima. Oh, kayak apa toh si Tika Mbak Yaton? Kayak apa ya? Mosok kayak latihan bojone ra namah kok. Apa maksudnya kok latihan juk bojone ra namahke? Kono ange ra mudeng. Dene wis tuwa. Ha apa neng wong nyong pacar ra mudeng? Mbok ya terangake. Kuwe lho latihan iu dene piang biasane. Oh, iu kuwe to. Kok ngono pil mau ra mudeng. Wis ta semang do padu. Yo iki takoni Yesti. Kayak apa tuh ti? Alah, ojo jagongi sapa ke? Abot. Kayak apane pusuk apa nang tengah dalan kene angke. Minggir aja jagongi nyong ke kabotang. Padake nyong jengkoke. Siti, nyong malah dontalake. Salahe jagongi nyong darat duntalake. Wis ra semang do padu. Asline do penasaran karo peang wedi kok pusuk apa nang tengah dalan. Kayak apane? Ki gek fisik men bugar awake. Lagi entes doko ndi kok nyangking kenceng kabeh. Ki entes tuku kok pasar. Jaman iki nek ra ndek kencengmu meto ti. Ayo zaman iki ki magicom tinggal ngecop. Zaman iki nggo kenceng. Ketinggalan zaman. Uang bembongang, sisune mantu ra mangilah. Iya, orane nyong wileh. Ning aja nekaki ngono ke.